mengkan menggorengmu korong akarana karanan margi suwi asinawang resmining gidong asinupa sinuka arta mereka tarta bakar dinding ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji Bismillahirrahmanirrahim. Rahayu, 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 salam budaya. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pangaturaken sugeng dalu. Salam kebajikan, salam swastiastu, namo buddhaya. Mugia sih wilasaning Gusti tansah kajiwa kasalira tumedhak tumanduk wonten panjenenganipun sami waraden sagung dumadi. Aduhun keparungasuhan sesarengan kula sak rencang kadang panawung pridha paparing beksa sembrani rimba manunggal ingkang kawijil saking tlatah dusun Kalikudo Desa Kalipucang Kecamatan Grabak Kadipaten Magelang keparang dalu kang kebak berkah nderek mangayu bagya babaring sedya adicara tasyakuran walimatul nikah kumbuling pamuja kanthi kumandhange bedhe mugia tansah rumaket ing kekadangan palangkung rumiyin sungkem pangabekti kunjuk dumateng para pepunden sesepuh pinisepuh ingkang agung mastuti dumateng pepuyaning kautamen ingkang pantes pinundi para alim, para ulama, para kiai pangarsa agami ingkang rinten kalawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring dharma. Para pangemban-pangembate ing praja dalah satriyaning nagari nuninggih Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus RT RW
minangka dados pandam-pandaming para kawula dasih ingkang satuhu luhuring budi. Wonten katalumpen dumateng panjenenganipun ingkang hamengku karya nggih Bapak Supriyadi. Dalah sak keluarga ingkang pantes nampi pahormatan. Tinakung yang yaning para rawuh kakung saha putri pandemen seni kabudayan Jawi ingkang satuhu bagya mulya. Kaperwakan semoga kita tansah ngunjukaken ras puja hastama puji astuti wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Kawasa. Katiti ing wekdal menika kita waget pepanggihan wonten ing menika papan kalayan kinayong ing karahayon. Nun mengapa matur kula mriki minangka talang aturipun basa saking Kadang Sembrani Rimba Manunggal ingkang kasepisan tansah ngaturaken gungging matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Supriyadi ingkang sampun kersa hanimbali kula sak rombongan saperlu pangeyu bagya pagharan seni wonten ing rahina dalu menika. Dukam sacelajengipun ambek bilih sak mangke kula sak kanca anggenipun paring panglipur manggih kekirangan saha kalepatan kula minangka duta pangarsa saking paguyuban tansah nyuwunaken gungging pangapunten ingkang tanpa kepindhan. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng amriksani babaring beksa Sembrani Rimba Manunggal dados cowok.
ngajak untuk menghibur hati yang duka. Burung karang, burung merpati, terbang cepat yang menang di angkasa. Apabila kita yang menang suka menyanyi, bayangkanlah sehat hati gembira. Wih, Sukman Wagyu Sang Hyang Citra Garupa Angsa Sanding Ading Parsal marga prapal selo-selo kabasak sarta lumayu mangungsi kang jaga-jaga bumi. Masih bersama birunya Sembrani. Wasli lo coy, yo, Oi. oi, yo, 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 oh ya, ayo, oi, yo, awas, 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 oi, Yo. lamun sinawan teman agawe katon solas lakane lalewon sama makasi yo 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 Oi. yo yo aku melu selawase aku Sani pasukan takkan disakedo Kadilan karena mirip manunggal Kadilan kreasi tansah nyawiji Oi. Yo. Oi. Yo Ui Yo Awas so Yo konco domrete Resane
Rasane pasukan kanthi sekeca Ketilan sobrani rimba manunggal Jadilan kreasi tansah anyawiji Kanca dombeya pesane pasukan kanthi sekeca Jadilan samprani rimba manunggal Jadilan kreasi tansah anyawiji Getan bali kulon apa setyane kelakon larang sampe rakit mae cara ora nyapirke banyu sagelase aku melu sak lawase kapal karo kaline kenceng potongan tok ra iso maju ayo kanca kita maju bebarengan aja nganti salah yo ayo jumangkat maju ayo kanca tindak maju bebarengan aja nganti salah yo ayo jumangkat yo bos wasik maju ayo kanca tindak maju bebarengan aja nganti salah yo ayo tidak maju bebarengan ojo nganti salah yo ayo
Birunya Sembrani. Asli Jo. Wah, enak kok. Oke, ngaturaken sugeng dalu lan sugeng pepanggihan kalian kula sak kanca Sembrani Rimba Manunggal nggih. Dumateng para kadang pamirsa, nggih niki setunggal babak sampun diaturaken niki tari Buta Gedruk. Niki enten pamundhutan tembang napa nih Mas Jambul? Niki teko manut wiyaga mawon. Nggih, teko manut nggih. Niki mboten kata lumpen nggih dipun sengguyung kalian kadang-kadang Nawasena Rijing dan Audio yang ngaturaken Bumi matur nuwun. Oke, dilanjut. Masih bersama Birunya Sembrani bro. Goyangke Mas Kosek yuk. Menjadi kejukater teman-teman para kadang pemari pamirsa kita tentang Megat Tresno kita tahu serupang libur. Ayan kelingan warang seliramu wong ayu. Kaya rindu rojin ning atiku. Zaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa semono sliramu nate prasetya kasusan dilakon kanthi lila bila aku ra ngira yen sliramu citra ninggal promo milih nyandeng liya-liya. Saiki uripku banget nelangsa doa ayo wong waling sliramu aja tega sampeyan putrimu aku Birunya Sembrani. asli loh. Tarik Pak Tino. Yo yo. Oh, oh. Yang kelingan marang sliramu ayo kaya rindu rujet jroning atiku. Zaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa semono sliramu nate prasetya
nggih Mas Jambul, Ibu Men bengi iki digayengke. Gayengake yo. Mumpung ning kandangku dhewe ya. Oh, toh? Tak gawe gayeng pokoke. Baik, Nggih. betul betul. Tembang Megatresno sampun diaturaken nggih sekali sarangan kalian kadang-kadang sembrani rimba manunggal. Dilanjut tembang nopo Mas Dandi? Oke, siap. Nggih, monggo. Dilanjut. Woi. Woi. Yo yo. Birunya sembrani. Rampasan prajurit kaklar satoto kusumeng Nggih paripurna beksan pambuka saking kadang-kadang sembrani rimba manunggal nggih sampun diaturaken beksan tari buta gedruk
Nggih, kolaborasi saking junior-juniornya Sembrani ya Mas Jambul ya. Iya. Nggih. Leres Mas Eko. Nggih, ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh dumateng para kadang pamiyarsa, sugeng pepanggihan kaliyan kula sak kanca Sembrani Rimba Manunggal. Nggih, sinambi nenggo nggih beksan ingkang salajengipun niki badhe medalaken beksan napa Mas Jambul? Topeng ireng. Oh iya, topeng ireng. Ini cewek-cewek atau cowok-cowok dulu? Kayaknya cowok-cowok dulu Mas Eko. Cowok dulu. Iya. Oh iya. Cowok-cowok dulu. Ini sinambi nenggo niki nabi kantos busana saking kadang-kadang Sembrani Rimba Manunggal dumateng para kadang pamiyarsa kersa nenggo sauntawis nggih boten kata lumpen ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng kadang rencang niki saking konten kreator youtubernya Indonesia. Oke. Nggih, selamat datang di Losari nggih. Oke. Nggih, selamat datang di Losari nggih. Dan juga pada malam hari ini didukung oleh niki Rijinge anyar lho Mas. Anyar niki nggih Iya, enggal. saka ngendi Mas? Nawasena Rijing. Nawasena Rijing. Ini satu paket Mas, satu paket sama audio. Audio. Iya, satu paket sama Nawasena audio Nawasena sama Nawasena Rijing. Rijing iya, yang beralamatkan di Losari sini Oh, saja. saking mriki to Mas niki. Saking mriki mawon Nggih, niki. nggih.